ameh syuting ning kene, guys. Tapi awas tangan kecepet. Iki ternyata bane Oni anyut. Gembel. Betar. Ngenteni apaan? Tukang tambal ban. Gak balik-balik katanya wong keturun. Suwi ya? Apa? Ada di asli apa? Kalsena. Anu metal. Router. Iya. Kalau penting katokan. Sing penting kelamben. Walah, lah wis ra iso iki. Iya, Mbak. Ya wis ah. Bane bocor gak bakul wi. Iki. Karengku. Kok penak ngono ya? Boleh Kalau keluar. itu memungkinkan ya pulang. Ra butuh dhuwit bakule. Tes. Ya Jadi walah. wongnya rada balik-balik ya. Dia ning arep keturun. ae. Walah, alah. Drak sing ngopi dadi ra sida meh. Sing ape ngopi dadi ra sida. Kenapa? Nek modal rasane mobil. Sampai mobil aja rasanya mobil. Lesean non. Api. Jadi kok pasaran lah. Ini apa kopi katam? Teko bakule teko aku. Kopi apa namanya? Kopi sing enak juga. Heh, kan enek sing pilih on, sing gawe-gawe kok art lo. Enak ya. Oh lah. Ki asine pengen njaluk ajar kuwi mau. Kan aku ahli kalau. Mantap. Jadi adu keahlian antara Linda mbek ki bakul kopi asli iki. Oh nek ketok aku kalah besok ra dodol lah. Kan kita nih ya Mas. Iki ae mending dadi pegawene mangkat. Apa lak dol ning dene mobil. Tuku ndak? Mau nyetir arah muda. Suruh kan ndak? Anggapnya numpak baje lho. Kowe baje iso kon ndak? Ya yo. Kenapa? Ya wes guys, Nono. Ya wes ya An. Wes, semangat ya. Raisa guys ki. Maaf ya. Ya wes. Ape dilarisi malah bakule kempes. Angel, wes. Ya wes ngono ae. Kita kemana anak-anak? Jenguk siapa? Sukma? Sukma loro? Jadi siapa? Jirene Mami Mur tadi. Oh, yes kita lihat. Mama terus kerja kelompok, wongnya marah. Oh, Panas Mbak, Wak. ya wes Nano. Ya wes ayo. Mending tak tinggal lingin aja. Ya, main aja Mbak. Aku jadi main aja. Sore-sore nih kayak buana iya Mbak ya. Duh, tenan aku kayak nih. Kopi. Lagi pelari saya Mbak. Jano mau meh ngono. Bangkrut. Jano ki mau lah ya meh ngono. Bapak sing ngapain tuku ngono terus sama dan aku. Yes. Wes yo. Baru iki pelantang nek hotel. Ngerasa mau bocah-bocah wes. Aduh, anaknya ini. Aku sudah semakin tua. Tenaga semakin tidak ada. Ayo mama. Mama. Nanti biar dipijit sama papa kalau dari rumah. Kalau udah pulang. Apa nggak ada di rumah? Ya udah manggil dukun aja. Biar Dukun orang kita ada di rumahnya Nyai Bei Ndoro Bei Kanjeng Ratu. Kita lihat petopo wis kan so tengok Ref. Kamu gak sih kerja apa? Aku lara. Ngaji banget kamu. Apa? Panas. Panas. Depresi apa ora? Aku nih wis adem. Oh, panasnya jam-jaman tok tadi. Pas diombeni obat guys, jadi langsung adem. Kakak tidak salah. Cek. Halo. Emang berarti gak melok kerja kelompok? Pak pijeti. Ibu, Ini lomba. Neng, Gue ning di manis mana deh. Dan kok apa sepeda enggak? mau kita ijin ning mae yo. Pakai umur lama. Hei, sini kau. Lah bapakmu. Bapakmu. Kayaknya aku siapa? Siapa sapa enggak? Nam. Apa yang kita Apa Pak? Oh, tak kira nang. mirip kayak adik esok. Adik esok mana? Kalau ayah ngomong gak mbok sapa. Kenapa? Trauma. Sukma tevar guys. Tak kirain mau kerja kelompok. Dadak man ler es teh. Engko 17 ya, Ref? Kok no es teh.
Kan kamu biasanya ngombe es teh. Lah wong iki nang es teh lho. Awak loro kon kokno es teh. No. Ya ya Mas, Bu. Aku Oke, buku. Oke. Bu, aku panas ya aku ngeluh. Terus terus bu mulai. Bu ngomong, "Udah engko sore piye tak periksa." Terus mangan urung ndang ngombe obat. Jadi dilereni HP-ne ndang nggo turu. Iya gimana bu sing ngomong ning Rara. Anu gak situ kerja kelompok, Sukma awake loro. Oh, alah. Sok. Tak lara pirang. Perkara ndek ini lah. Numpak balik pe bala-bala sampai Kora-kora. kora. Iya. Aku udah punya tepar masal. Ya jam pira wis blek sek aku. Aku WA Mbak. Tangiku kawaden. Aku teler Mbak. Iki jam 10-an ya Mbak. Aku Tadi WA. wasem bengi-bengi gue aku sih. Cek tang ya Mbak. Aku kan antara turu kan, terus kok HP ku ting ting ting, apa sih lah dia, mbak spam chat ngono lho, langsung, gue iso menang poranda, aku sampai ngaki turu aku. Aku ki yang bebas tak cek muntah-muntah teh. Aku kan mulai muntah. Iya, mulai anu kan langsung beksek ngono aku. Wis gak kuat apa-apa. Terus begini aku ngecat Mbak Jess. Sampai piye cek ya wis turu, apa cek muntah. Aku yang muntah-muntah nih guys di bunyi. Tak ombeni obat dadi bleksek tangiku kawaden. Lah iki ngecat, wis dah aku iso meneng ora we tak cekek kowe aku. Terus aku ya wis ya udah Mbak Jess. Nang tidur selamat malam. I love you. Iya, tak kei love. Iki kata memang usume hewe nih guys. Iki cuaca mbah kenapa panasnya ki entang-entang terus kene pengen ngombe es terus yo. Iya, Mbak. Kan dingi bener-bener kene nge-es terus kan. Gak kaping-kaping. Ketambahan numpak kuwi. Walah wonge dionteng-onteng. Aku ora karo nyote, karo balek ngene-ngene. Halah wis mutek-mutek bar kuwi after-e. Mutek. Halah. Tapi wis Teler. kelihatan deh ya. Aku ngeluh tok tak kon ngeroki. Buat tuh sih, Bang. Aku gerah Mbak makane. Sumu iya. Gerah para Bah, lagi bakasan. Tak kira sing nyapu mau bakasan ora Bang. Pae. Aku ya enak ini kan. Apa? Lagi nek kene ku ya enak. Gini iki kan panglaris. Maksudnya pemanis. Enggak manis kan keren. Guys. Wis teng mari mahasiswa mlebu sekolah yo, guys. Iki Mbak Jess yo ndek yo kotak patuk. Nek Ayo, guys. Mbak Jess soalnya mau yo wis pas ujakno yo kuat. Tok. Degigil watoke. Yo iki bapak Mas iki yo lara. Bapaknya masuk ning rumah sakit. Enak apa? Iya, pijet isih lho. Urut-urutan ning kene to piye? Aku saya nek pijet nek idak aku iso. Ida-ida. Heeh. Lah kabeh wong yo itek-itek yo iso. Lah yo. Karek ngitek-ngitek ngono. Dia nek idak kan. Iya. Ya Wis kene aku wis gak iso. Sing gak tak sore nek sing tak kon idak-idak lah nek Mbak Jess kayaknya wis aku terus. Nek Mbak Jess kan iku ejek kuat nek tak idak. Ya rare. Saya guys. Tak latih kamera. Rara. Ndak Kamu BB-nya berapa? podo mbek Rizka. Podo berarti ya kuat. Lah yo podo. Kan nek tak idak-idak kuat. Lah mending wis tak itek-itek aku dhewe. Langsung. Ora. Aku biasanya ngidang jabak. Balungem langsung tugel dadi Ini aku kan ngidang jabak. Gak usah repot-repot. 100 Gak usah bagian. repot-repot mama. Lah aku kan perhatian. Tak itek-itek kabeh piye cah telu. Mama mau olahraga. Wong loro malah tambah loro. Wis gak usah. Oh, Anak-anaknya malah diperhatikan kok malah godong ya. Anaknya malah melepotkan. Meletot kabeh piye balungem rontok dadi berkeping-keping wi ya. Wis guys iki wis. Ya wis bu anu. Iki mau. Kan kopo ayo. Bayi antar HP-ne. HP-ne dibayan lho guys. Terus iki mau ki Wes pencet yang. iki mau yang gladrah kabeh Mas Ham. Plutan ki yo ora ana sing ngecek lho. Rara ini. Mbak Amr wis mulai ki mau. Aku budal Mami. Wah, lah kalau mami
Udah masak, Mbak? Tadi aku di sana. Jenengan pun balik. Topnya kemana mami? Bajunya kok bunga-bunga mekar. Memang hatinya harus berbunga-bunga. Bunga mekar. Buka berkat, guys. Nek Wah. Mbak, buka berkat. Gege, matur suwun, Mbak. Pun. Anu buka Oh, ya kene. Tuk mundur. Mbak sampun lho, Mbak. Kula buka tak nggih. Kenapa-napa kula review. Tak review tak ya, Mbak. Kula yo nek dimamak piye. Kita review, ayo buka. Iki nek bar nganu ngono ki buah ngene iki ya, Mbak, ning desa. Desa ya tergantung Buahan. buahan. Kadang ada sing buah. Oh, ngenten, Biasanya kan Mbak. iki kan Amit ya, Mbak. Iki buah gawan. Nek buah duit iku biasanya dapat roti sama teh gitu, guys. Minuman. Nah, iki guys. Dapat nasi buntelan godhong seti. Cemlorot ning Hmm, tempat. ngandani ya. Mbak. Dek nek meh Aku anggar ngaku apa-apa. mertua nah nek mbek mertuane ngono ki apa Mas, Mbak? Aku Loh, langsung mangan. nasi tok Mbak? Ya. Iya nasi. Nasi Masak juga. ambek sak soto rem. Yo so. Kan terus nek kerupuk iki ya, Mbak. Kerupuk sama. Biasanya ya nek makaroni ngono gitu. Iya, tergantung isinya, tergantung kita. Kan nek roti-roti ning ngono Buah. juga. Biasanya kan nek Sama maki sampean buah beras mangan tok sego. Nek buah mie, entuk mie. Duh, yo gak ngono sih, ndek mengko ya beras mbek mie, guys. Oh, Mbak Jess belum pernah ya buka. belum. Dia paling roe duit. Duit. Heeh. Maksudku ki yo nek biasa aku tahu nek mamane buah ki nggawa kayak beras, mie ngono ki kan Mbak Endok. Biasanya kan digawe ngene Ya, iki. nek Tak endok kira- itu tidak biasanya gak enak ya nek endok dienggo nek pas digawe ngene iki gak enak, Mbak. Endok iku biasanya sumbangan pas iku Panganan. apa ketokan dino nek wong kene iki jenenge ketokan dino ambekan bareng ini kan enek sepasar, selapan itu biasanya tetangga kasih kayak telur. Oh, iki kayak jeneng. Oh, berarti ya aku gak tahu guys, aku ki wong-wong angger buah dong nggawa ning ngenekan. Ngono ki jare pokoke isine beras mie ngono, Mbak. Terus mie Iku- gula, Oh. Mbak Jessica belum pernah buah Nek seperti ini. biasa nek gula biasanya itu kan ada kerupuknya terus ada sing yang lain. Maksudnya kayak mungkin ada pisangnya dua, mau ada pokoknya ada yang lain lah. Kayak kucor, kayak Yo gak selalu sih, cuma kan ada ngono lho. Berarti nanti setelah Mbak Jess. Mbak Mur memberikan, terus diambili, Iya. terus kita diisi dikembalikan lagi. Makanya dipakai nama. Iya. Mbak Jessica ra kucur. Tahu. Nek jajanan-jajanan desa ora aku. Buah Mas aku ki mek buah gawa wis dianu mulai nggo kotongan. Terus kayak paling dikei sing tantangan-tantangan sing kita gantingan, buah iya. itu biasanya kan mie apa? Banyu apa Mbak sih? roti. Itu Ya, biasanya roti nek uang. Itu uang. Biasanya nek rinjeng ngono kuwi lho, Mbak Mur. Kayak rinjeng buah goreng gede. Kan biasanya enek sing buah pirang kilo, gulane pirang kilo, enek rokoke pirang kilo, terus kado pirang kilo ngono. Nek ning nggonku. Yo ngene guys, makanya aku rohku ya wong gawa ki roh, tapi nek paune ternyata dibalik noneh ngene iki ke aku gak roh. Iya itu lho. Mbok suwek noleh kuwi. Ora batin ku. Iki atik koyo nganunane ada panitia. Heeh. Atik wis mengkap ini. Ijek duwe kalau ndak paringi yo ndak sing ngene kene kae ijek ngene iki ada Mama, panitia. kowe nek ing ku lho mana ing ku aku ngeprint ngono ku lho mabuke gawekno isin-isin. Oh, gawekno nama ngono. Iki wis apik ngono lho. jebret ya. Nek kece. Tapi kan tak tulis dhewe, tak isi dhewe. Biasanya nek sing dikeletong iki. Kene kayak kan kene ijek duwe ngene aneh yo. Lah kuwi terus prino mah, print kertas ngene lho. Enek. Biasanya enek nganu, enek sing dikeletong. Apa enek gambare mbok kon ngiseni fotoku ngono arek. Lah foto keluarga. Fotone Mbak malah Mur iki. Mbak jenengan kan Foto-fotoan iku. pernah foto keluarga sing pas cepat-cepat ngono kae lah, gerane nek foto cekrek lho. Kok digabungno Sukman jenengan anu Terus kayak didelek kalau kene. ngono kan, terus digelek kene ditulisi keluarga. Gak alay cara iki gak alay. Enggak lah ala biar. Malah jos rek. Oh, berarti kira-kira oh iya iki jenenge Mbak Murwanti. Oh iya iki. Sing Oh sing iki wajahe ngono. kan ditengeri dikayak tanda panah ini Oh, orangnya. anu anak Emur sing iki. Oh, iki kan Emur. Ngono. Santi ku anu nulis gak ngematno ngono. Oh, Gak juga nulis ngono. Gini baik iki malah wis pirang-pirang tahun iki. Lho, iki sakjane ya tulisi Mami Murwanti gitu. Ki mami.
Gak Wis layak maghrib iki. piro Rep? 12. 12 ya wis guys, wis maghrib ya Mbak. Ki mau wis penak awake Saya ya. ki mang nek anu Anu tak mbek periksa periksa. kok jere wis rada mending kok jere gegering ku lho. Panas. Kayak apa kayak dengkeken. Pe anu paling. Pe Wes. wes. Nah, anu ku lho kurang ngombe. Oh iya, iya. kurang air putih. Apa Es terus udah. Apa nek cuacane kan panas ya, Balah jadi ki kurang. kene sedina Mbak tuku es iso balik ping 3. Ojo es ae. Walah. Air putih. Sing biasane Mbak Jan ngombe banyu putih saiki gak malas. Aku biasanya banyu lah banyu putih anget timbang baje. Biasanya kan aku ya wis adem meneh ya. Masa banyu putih sing biasa gak Sidone adem. anget. Mempan. Gak mempan Mbak. Wis entek sak botol ya rep kene rep yo. Limiran siji. Ini Ya Allah. Ndah. Emang kuat. Ndah aku es suka ngono. dah. Dah es ya dah. Ya ya iya. Wong aku pecinta es. Es teh. Es. Ojo Oh, banyak beris. teh. Melet. Backlight ning Oh, kono. backlight. Walah ya kandhane yo es terus guys hawane. Ki wis pe magrib guys. Duwe ora ndak nek kirane anu kayak ngono lho aku. Dek malah pe jaluk kuwi kita ya. Aku udah Aku duwe. jajal apa? Duwe. Dene mbakku. Jajal. Kok malah ketok tuwek ku mungkin biasa sing nganggo ibu-ibu gak cah nom. Iki ki nganggone ning kene guys. Malah didadekno cicit sikil. Juga gede Nara. Iki lho ya, lagi masuk Ma. Masuk Ma lho, iki wis ngene. Terus ngene ndak. Jajal Pak kok ya. Jajal ya Mam. Mami mur. Enggak. Tekan Sampai dulu lu kayak ibu panas pajabat. ya. Tapi ya, Heeh. itu pas saya gede kayak kelendekane sapi sing Mbak Jas iki anjir golek ya aku kan unik. Ngono. Jas. Ketok ya kudu ngono Mbak. Tapi mari lecek gak sih? Ya lah. Ya. Jajal Mbak Jas iki sedeng ki. Mama ini saya mau pakai ini. Pas tanganku gede ya kok. Aku datang melamarmu. Kondo. Ono. Kondo. Dan permaisuri. Oh kasihku. Oh, Sedeng nek ning kene lho Lagi sedeng. bersih sik. sama Kan tambah lagi papa. ukurannya sempurna. Walah. Iya. Hmm. Ya tak kembalikan perhiasannya. Nanti nek wes kamu nggak mencelorot, aku nggak tahu. Ini kan tanda Mam. Iya, kita bawa nanti ndi sih teko Solo, teko Jonegoro teko ndi iki. Mbak Mur di bapane ngono ben gak buka-buka ya, Mbak. Kayak ini. Apa nek posisi numpak motor langsung mek. Oh, ngono ndak. Makanya dicepet Pak. Aku yo sok tak tuku tah aku sampe sing gede ngene. Lah yo sing kelindingan tapi Mak. Nek Ya aku pengen ora. Tak dono. Kuwi timbang bingung golek kelindingan sapi. Nah, bentore mae kan nenek. Roh bentore mae ora. Ya, nek ora tau Mbak. tahu, Bapak mau emang tahu. kan gue kelindingan siapa? Aku tak calon. nek aku gak pe kelindingan. Apa tak spion? Oh. Kita lagi spion. Tutupan ngene atak spion gede ngene. Lah iya, ben karwane kotone gede. Nih ngacani ngono. Ben kowe nek nganoni aku ben delok lajam. Ini. Sesuai ember ki. Walah, wis piro rep ya Allah. 16 HP. 16 ya wis guys, ngae guys ya. Ki Sukmanda bendang sembuh sesuk wis masuk sekolah. Terima kasih ya Mbak Mo. Besok kita sekolah. Bye-bye. Maaf mengganggu, wis nang istirahat. Jolali maem. Di maem jerene Rara ngene. Gak apa-apa Mbak, Sukma ki opo doyan kok. Nek tak tuku omolen kek iso nyebrang ki mau ruame dalane mbok. Oh iya, Mbak. Dek mengke asline pe iku lho Mbak, nganuni oni. Ndak kok bane oni kempes. Bledos. Takone. Ya wes guys, karena iki sudah Udah malam. malam mau maghrib wis medan ki wis kira wis ki guys yo. detik-detik. Heeh. Ono ae guys ya. Cukup sekian konten kita hari ini. Yo guys, tunggu tinunga muga-muga diparingi seger waras rezeki ingkang lancar. Urusan yang dipermudah dan juga dijauhkan dari mara bahaya dan juga Amin ya rabbal musibah. alamin. Dan yang lagi sakit semoga cepat Amin. diberi kesembuhan, dan yang lagi pejuang garis dua semoga cepat diberi momongan yang soleh-soleha yang berbakti Pada nusa bangsa dan juga agama. Amin ya robbal alamin. Ya udah pemirsa. Sekian konten kita hari ini di gua di Jiwa APE di gua Lele. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Cus. Sampai bertemu di konten kita besok.